Oke, Mister Joko strike bos depan. Ceplak yo. Rapet ngene iki, anggere praune. Mantap. Lagi ngobrol. Aku mau iku Om. Melayu nganggo namu. Ngono. Ya Tale kan dia obah iki praune. Geser. ceplak. Popelas sudah Sing munggah. Yo, Oke to ora ah. Oke, Abah. Iya. Ketok foto kok sak bedetek iku. Apa to? Ora. Nganune apa? Pancing cilik nek. Wis kandel iki. Wis nyantol. endi ki? Ndak munggah-munggah. Adong mono Loro. loro ya Allah. Iya Gusti ya gere loro. Ya Allah. Iya awak dua. Iya Gusti dua. Mulane sak suwe ya.